Mari udan mangan angsle, lek ranjajan ora oke. Tak tang tunggen trut. Nanti sih wong ngene iki ya. Kate 17-an kok sepi. Kena kerja bakti, kena rapat jan. Masuk ya padha turu kabeh ngene iki mari udan ngene. Wih, dheweane re. Apa kon iki? Kamu udah apa kon iki 17-an kena kegiatan apa-apa ngene iki? Wadem mari udan. Wadon nemen. Ngerenyep. Karo awakmu ngene iki. Apa sing kate mbok persembahkan di 17-an tahun iki? Oh, awak ya puisi beh. Awake tau menang lomba RT RW. Wis puisi terus. Nanti nangis. Lakon, apa iso puisi? Oh, kon iki ngenyek aku niki. Biyen ku tau aku menang puisi ku, mung sarek 10 ya, sing 9 bisu tapi. Ate gak menang ya apa sing musuhmu bisu kabeh. Lah ya apa meneh? Nek ancen kok iso puisi ae wis duwe aku wis. Lho ya apa kon iki? Ya monggo silakan lek diduwe. Oke. Aku Ayo. sing dadi puisi, kon sing dadi instrumen ya. Cip enak ngono lho ya. Iya, ayo wis barang. Instrumene lagu syukur. Yo iso ayo we. Oh iya. Tak aku nek kebudi sing ta ya apa? Anu iku mang mari ku danan biolaku iki lho. Male rada kendo ngene. Ayo sing temenan iki sing teman. Yo ayo. Indonesia. Si santai ae, maca puisi, ora usah gede kancane ngono. Ya ngono ku biyen ku pahlawan nek nyemangati rakyate, ben gawe berjuang kok semangat. Beda berarti ya ambek di Surabaya ya. Surabaya ngene ta. Waduh, londo tantu matane picek. Tantu ngono-ngono ta ben arek-arek di Surabaya ngono biyen. Lah terus yo apa iki, Mang? Yo sing penak, sing alus ngono lho maca puisi ku. Ya wis sing halus sing tenanan. Ayo. Dikenal kon. Yo. Indonesia. Iku ngono bencong tuh ya wis hari iki rek. Lah terus yo apa? Jalukmu sing halus sing tenanan, iku mau halus sing tenanan. Ya wis kok standarte wong maca puisi lho ya apa sih kon iso ta ora kena iki. Ya wis, ayo wis. Ya wis Bismillah iki yo. Tenanan iki. Kaya wong puisi biasa ae lho. Ya wis, ayo wis. Ayo. Yo. Indonesia. Negara Kesatuan Republik Indonesia atau yang dikenal NKRI. Isono iki ngono. Sonku menengok biola. Ya wis ndang. Tanggal 17 Agustus 1945 Indonesia telah merdeka. Merdeka. Banyak pahlawan-pahlawan yang gugur demi mencapai kemerdekaan Indonesia. Iya. Banyak nyawa-nyawa yang hilang demi memerdekakan Indonesia. Banyak anak-anak yang kehilangan bapaknya hanya untuk kemerdekaan Indonesia. Pahlawanku. Ya pahlawanku. Lah kenapa nangis pisan? Terharu aku iki. Yo, lah kok Sumpah nangis pisan. Sumpah terharu aku. Apa kon terharu? Yo, lu ngono puisimu iku tahu terharu poli aduh. Ayo wis saiki apa puisimu? Yo. Tapi awakmu lagune yo. Yo wis ayo, yo lagu apa Mendung Tanpa Udan, Anget Lemah Teles. Yo lagu kebangsaan ta iki wong puisine iki tentang kemerdekaan kok. Yo wis, Indonesia Pusaka wis yo. Ya apa? Yo wis sembarang sakarepmu wis. Wis oke. Yo. Ayo. Indonesia tanah air beta, tanah air beta, pusaka abadi nan jaya, pusaka abadi nan jaya. Indonesia sejak dulu kala, tetapi puja bangsa, puja bangsa di sana. Di mana? Kok apa sih?
Puisimu kok ngikut laguku? Sing penting kan aku puisi iki Diki. Duh yo, gak usah ngono pisan. Ya sing penting kan aku puisi pokoke. Terus koni ruwet ae memang. Yo maksudnya aku ya iso lek ngikuti lagu ae puisimu. Nah pokoke sing penting aku puisi. Wis mekon ruwet ae mulai. Ya apa emang ngecak-ngecak puisi niki kan niku ya apa sih? Gak wis. Kene lho ya apa Wis, emang nantang-nantang puisi kene tingkat RT wis. Seruan kono kuwi. Ayo lho, ki Diki. Lho, Dik. Duh arek iki ya apa sih? Kon niku nantang-nantang. Kacangan lho niku. Halo Telur Gendeng. Kami segenap keluarga besar Gendeng Official mengucapkan HUT RI Indonesia yang ke-76 maju terus Indonesia. merdeka, rek yo, merdeka. Tetap dukung kami di Gendeng Official. Jangan lupa komen, Like, and subscribe, share. share. Oke? Assalamualaikum.